Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin shalihah wa ala ma nawaw bihi salafuna salihun. Ajarakumullah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud wassalatu wassalamu ala sirri ainil wujud wa aslin nuri kulli mawjud Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammadin al-Mahmud wa ala alihi wa sahbihi adada kulli syakiyin wa mas'ud amma ba'du. Para alim ulama, para kiai, para sesepuh ingkang tansah kawula hormati sedaya kemawon. Bapak kepala desa pundi niki? Kurang sari. Karang apa kurang? Karang Sari Desa Keker. Keker apa teropong? Teropong, teropong itu muter-muter sampai ompong. Ingkang kawula hormati para hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah. Malam hari ini atas perkenan rahmat dan hidayah Allah Subhanahu wa taala, kula panjenengan saged sareng-sareng derek-derek memperingati peristiwa besar Isra wal Mi'raj, junjungan dan kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi angsal kula panjenengan derek-derek memperingati peristiwa Isra wal Mi'raj menika Gusti Allah paring berkah lan manfaat ingkang kathah. Nggih. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Berkah lan manfaate wong ngaji niku napa? Berkah lan manfaate wong ngaji insyaallah badane pengajian wonten perubahan. Wonten napa? Wonten napa? Perubahan sing maune wonge gak bener dadi bener, sing maune yakna. Napa? Napa? Sing maune yakna dadi genna. Sing maune arang-arang lunga teng masjid, wonten napa mboten? Wonten napa mboten? Mangke badhe pengajian Allah membuka hatinya gelem bareng-bareng salat jamaah teng masjid. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing maune kali wong tuane isih do kurang ajar, wonten napa mboten? Onten soalnya kula ngombe ini ya pas ana sing ireng ana sing putih niki kaya sing teko. Sing teko itu berarti ya ana sing ireng ana sing napa? Putih. Sing putih niki lambangi sing genah-genah, lah ireng iku sing yakna-yakna. Gitu apa nggih? Muga-muga perubahan mangke bakda pengajian sing yakna-yakna berubah dadi napa? Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, niku jenenge pengajian yang Allah memberikan berkah. Mergo ana pengajian, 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 pengajian tapi gak ana perubahan. Sing ora salat ya tetep ora salat, sing yakna ya tetep. Sing mbek wong tuwa kurang ajar ya tetep kurang. Nah, niki jenenge le ngaji ora baro. La yamutu wa la yahya, wis ora mutu ngentekno biaya. Gini apa nggih? Lah kita kepengin yang bermutu senajan ngentekno biaya ora apa-apa, tapi ada perubahan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, mergo bulan Rajab niki titik finish, titik start kita untuk berubah. Mau sampun diaturaken dening Kiai Syukri, di bulan Rajab niki banyak berdoa, termasuk di dalamnya banyak istighfar. Nyuwun ngapura marang Gusti. Mila sampai terkenal ono istighfar Rajab.
Istighfar yang dibaca oleh para ulama, para sholihin, para wong-wong sae, pendak-pendak bulan Rajab. Lah kenapa? Niku titik start kita untuk bertaubat kepada Allah. Niki Rajab Syahrullah. Syahrullah niku bulane Gusti Allah. Bulan di mana Allah membuka pintu rahmatnya seluas-luasnya. Nang lungo nang kuwi anake sapa kok riwari-wiri-wari. Mesti anake Jumadi. Nggih, Syahrullah bulane Gusti Allah. Mangke bulan Sya'ban, bulan Ruwah niku bulane Kanjeng Nabi. Lah mangke bulan Ramadan bulane umate Kanjeng Nabi. Kula jenengan bulan Ramadan gawe tandur-tandur yo traweh, yo tadarus, yo poso. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nah, mila teng bulan Rajab sing bulane Gusti Allah, di mana Allah membuka pintu rahmat seluas-luasnya, ayo kita manfaatkan gawe kita bertobat, memulai kehidupan baru sing maune ya. Nah, dadi apa? Supaya napa? Supaya kita berjalan ke depan teng bulan Ruwah, teng kene bulan Ramadan, teng kene bulan-bulan selanjutnya, perjalanan kita niku dadi lancar. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mergo dosa yang kita lakukan, perbuatan salah sing kita lakukan niku gondel-gondeli lan gandul-ganduli. Gondel-gondeli lan apa? Sehingga nek kita arep melangkah sing apik niku abot. Sampeyan delok tiyang nek kakehan dosa mlebu masjid mesti abot. Ngene mengge? Ngene mengge? Diganduli, digondeli kali napa? Kali dosane kok setan. Wis banter salah. Diganduli kali digondeli kali dosane. Ngene apa nggih? Abot arep melangkah menuju arep teko nang ngene majelis pengajian para kiai abot. Mila sampean delok. Pengajian para kiai niku biyen zaman mbah-mbah kita makmur sing teko kathah. Mergo wong biyen arang-arang dosa, wong biyen kathah prihatin, kathah ngibadah, ora kaya wong saiki. Wong apa? Saiki. Iki lho sak. Wong apa? Iki lho sak. Tiyang sak niki kathah dosa, kathah perbuatan kali tok kali Gusti Allah, kathah dosa kali tangga mbek dulur mbek kanca kathah salah. Ngene apa nggih? Lah niki dadi gandul-ganduli, gondel-gondeli juga ngalang-alangi perjalanan ke depan. Mila nek kepengin perjalanan ke depan niku lancar, perjalanan ke depan niku padang lapang, sing kathah istighfar. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Shalli wa sallim. Shalli wa sallim daiman. Biman lah contohnya nek kita niki kata dosa napa contoh gampang mawon sampai niki musola nggih musola apa masjid langgar apa musola langgar musola apa langgar berarti sholat dilanggar boleh di musola boleh. Nggih. Niki musala, kira-kira pendak waktu salat azan napa mboten? Azan napa mboten? Kula jujur tak takon sampean sing cedhak mriki utawa sing mriko-mriko sing krungu azan saking masjid, saking musala, saking tempat-tempat ibadah niku sampean kira-kira nalika krungu azan ki atimu piye? Ya jujur niki jujur, aja gara-gara kualat kowe. Nggih, ketika sampean krungu adzan Allahu Akbar Allahu Akbar, sampean pripun? Eh kowe Mariati, piye kowe? Nggih. Krungu adzan mestine nek wong beriman dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala iku adzan panggilane sapa? Gusti Allah, arep sing adzan Pak Solikin, arep sing adzan Kang Jumadi. Arab sing adzan koyok teng TV ini ku sing adzan jenenge Pak Saat. Mila kan ana tulisane to Saat adzan Maghrib. Ana tulisane. Gitu nggih?
saat adzan maghrib, saat adzan isya, saat adzan subuh. Kula nek ndelok niku sampe ngeten, saat kok sregep. Gitu nggih? Gitu nggih? Masya Allah. Siapapun yang adzan adalah panggilannya siapa? Kok saat? Panggilannya Gusti. Mila sampean sebagai hamba nih Allah sing diwai nikmat dening Allah dengan berbagai kenikmatan sehat, afiat, lan sak piturute dipanggil kali Gusti Allah, mestine nggih sampean alhamdulillah. Begitu mengge. Niki mboten. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Allah, ya meneh kok wis adzan. Ana apa ora? Ana apa ora? Lah niku dosa mboten? Tahu panggilan Allah kau buat paidu. Ya Allah, ya mana kau bisa adan? Deku masak dulu mateng. Leku ngadan kok kau ngenteni matengnya masakanmu? Pental lah kau. Gitu apa? Itu kita koyong ngoten niku sudah dosa kecil yang kita kerjakan. Gih. Mesti ini ke rumah adhan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berbagai kegiatanmu mandek, omong-omongan mandek, doltinuku mandek, bertamu omong-omongan berhenti. Semuanya berhenti menghormati panggilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Buk jawabi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Malah nek wong biyen. Loh, niki lho jempol begitu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dijawabi asyhadu anna Muhammadar Rasulullah jempole ditempelna ujung lidah. Terus kaya diusapna teng ngene mata mriki dengan mengucap marhaban bi habibi wa sayyidi wa qurrati aini sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, kula mboten apal pip sambil mangke belajar ngapalke maca selawat. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Masyaallah. Kita iki barang sepele niku. Sampeyan mangke nek teng Mekah, kowe umroh, kowe haji. Ora ana sing amin. Telat. Didongakno umroh haji kok ngene. Sanjen ora pawakan niku angel. Mangke nek sampean ngriko. Ngriko ndi kok anggar amin. Ngriko iku ndi? Eh? Pundi? Kajen. Mangkene mereka sambian ziarah Mekah Madinah. Begitu berkumandang azan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sampai delok niku wong paking Pakistan, tiyang saking India, siang saking pundi-pundi, tangannya begitu diusapkan mata lho niku hikmah besar. Nggih. Hikmah besar ini apa? Hikmah besar ini sampean mireng asyhadu anna Muhammad Rasulullah terus matamu mbok usap dengan ujung lidah kamu kemudian maca selawat, insya Allah Allah melindungi sampean saking berbagai macam penyakit mata. Nggih. Nggih. Penyakit mata teng jaman sak niki-niki model-model. Nggih. Nggih. Sing jenenge handphone niki nom tuwa cilik gedhe nyekel napa? Nyekel napa? Handphone ana cahayane mboten niki layare handphone. Hah? Lah niki menebarkan radiasi. Radiasi dari cahaya monitor handphone niki saged merusak mata. Dereng sampean sing SMA, sing mahasiswi, yang mahasiswa, yang para dosen, wong-wong nang ngene napa kantor, saben dina sampean delok monitor komputer. Gimana mengge? Gimana mengge? Itu menebarkan radiasi sing saged merusak mata. Nah, nek gak ditangkal dengan hal-hal sing kaya ngeten niki banyak penyakit mata model-model. Mila nek sampean kulino ngerjakno niku, setiap mendengar asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, terus sampean napa maca selawat mbok usapno ten mriki, insyaallah terhindar dari berbagai penyakit mata. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Penyakit mata napa pun kecuali mata duiten. Siji mata duiten, loro mata keranjang, angel.
Nek moto duwiten kali moto keranjang ora diusap diculek. Gila mungkin? Ana bora, ana bora, wonge teko. Ina, kita ini sepele tetapi manfaatnya besar. Amin Allahumma, amin Allahumma. Terus disambung sampai hayya ala sholah, jawabi malila haula wala quwata illa billahil aliyil azim, sampai akhir. Sampai akhir terus pripun doa. Allahumma rabb hadhihi da'watit wassalatil ati sayyidina Muhammadin alwasilah wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'athul maqamal mahmud alladhi wa'adtahu innaka la tukhliful mi'ah. Niku donga mbok waca saka Allahumma rabb hadhihi da'wati tamah sampai la tukhliful mi'at. Panjang napa pendek? Semono ki panjang. Heh. Nggilani ah. Panjang napa pendek doa niku? Pendek. Mbok waca wektune suwe napa sedelok? Tapi lek sampean kulino mengerjakan niku setiap selesai mendengar panggilan azan, Kanjeng Nabi mengatakan, man sami'an nida, sapa wongi krungu azan. Dijawabi sebagaimana mestinya. Wada'a bihadhihi dakwah. Lajeng wong niku berdoa dengan doa niki, Allahumma rabb hadhihi dakwati tamah sampai la tuhliful mi'at, napa? Wajabat lahu syafa'ati. Wong niku sok ben wajib oleh syafa'at. Masya Allah, lemoco pendek, waktu ini gak dawa, ning fadilah keutamaannya gede. Alhamdulillah. Salu ala Nabi, salu ala Nabi. Kira-kira sampean wis krungu faedah ngeten niki terus mangke berubah napa mboten? Kowe nek krungu adzan ya Allah, ya amene wis adzan. Apa alhamdulillah terus mbok jawabi? Kalih dijawabi bar niku ndonga Allahumma rabb hadhihi da'watit sampai akhir. Amin Allahumma, amin Allahumma. Astaghfirullah rabbal. Minal ilman amalan. Lah sampean badhe jawab adzan niku terus pripun? Siap-siap untuk segera sujud kepada Allah, memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala. Begitu krungu adzan siap-siap. Ojo suwi-suwi mengka mengko mengka mengko, akhirnya sholat malah didobel-dobel. Salifat dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Kroyokan lillahi ta'ala. Ana sing gaene ngono ana. Sing gaene ngono ana. Teko. Teko. Aiku nah apa ya nah? Gila mangke? Gila mangke? Lho, begitu menerima panggilan Allah, boten ngangge mengko-mengko segera ditunaikan panggilan Allah. Napa niku wonten hikmahe, Pip? Ya wonten mila Kanjeng Nabi dawuh. Amal yang baik itu salat di awal waktu, begitu diundang gak gawe mengko-mengko. Kenapa? Mergo lek sampean dipanggil oleh Allah, boten ngangge mengko-mengko langsung sampean ijabahi, mbok penuhi panggilane Gusti Allah. Sampean sujud marang Gusti Allah, Allah akan memberikan balasan. Amin. Amin. Balasane napa? Di antaranya kathah balasane. Ning di antaranya mangke lek sampean berdoa nyuwun marang Gusti Allah, memanggil-manggil Allah, nggih Allah ora bakal suwe-suwe ling ijabahi. Amin Allahumma, amin Allahumma. Ibaratnya kau saya panggil, kowe cepet nekani panggilanku. Saiki kowe ndonga, kowe njaluk nyang aku, yo aku cepet ngijabahi. Alhamdulillah. Mila, lek sampean kula terhadap panggilan Allah kok mboten ngangge mengko-mengko, cepet langsung ngijabah panggilan Allah, mangke lek sampean kula berdoa nggih cepet diijabah Allah. Iku urip ana timbal. Timbal contoh lek sampean mantu tanggamu nyumbang beras sak karung nggih. Mangke kira-kira nek tangga sing nyumbang niku mantu sampean bales apa? Balesen apa?
Ya beras masuk ndok. Wis ndok loro tok. Nggih. Sampeyan mantu kok tangga nyumbang beras sak karung, mengke nek tanggamu mantu nggih sampeyan bales beras sak karung timbal balik. Nggih ta nggih? Nggih ta nggih? Lah, dalam berhubungan kali Gusti Allah nggih ngoten, dalam berhubungan dengan orang tua nggih begitu, dalam berhubungan kali manungsa nggih kados ngoten, padha hukum timbal balik. Mila Gusti Allah dawuh. Aufu bi ahdi, ufi bi ahdikum. Hai manungsa, hai makhlukku manusia, penuhi janjimu kepadaku. Akan aku penuhi janjiku kepadamu. Nggih, janjine awake dhewe teng Gusti Allah napa? Arep dadi hambane Gusti. Dadi hambane Gusti Allah, memenuhi kewajiban, meninggalkan larangan niku janji kita. Mila penuhi janji itu, napa Gusti Allah? Akan aku penuhi janjiku kepadamu. Ning penuhi sik. Kaya teng Al-Qur'an, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepadamu ya Allah saya beribadah dan kepadamu ya Allah saya memohon. Ngibadah sik baru njaluk. Aja njaluk terus ngibadah ra tau. Ana apa ra? Ana apa ra? Diundang sholat ora sholat, diundang poso ora poso, ning nek bodho geger. Ana? Teko. Inggilani. Poso gak melok, jam rolas awan nguntal. Malam bodho. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lho, poso iku perang, bodho menang, ora melu perang kok gembor menang. Wagu. Ngene wae. Wong perang ora melu kok malam bodho. Allahu Akbar, Allahu Akbar, malaikat delok. Lah ngopo? Ora poso kok ngenang ngene. Ora perang kok menang-menang. Niku lek cara wong Semarang nek wonten wong ora poso kok melok-melok geger bodho. Oh, diarani diibaratna kaya wong lanang guyu, sabukan tapi ora katokan. Wis aja mbok bayangno. Ngilani. Wong sabukan kok ora wae. Iki ngilani ah. Ya sik mending tiang katokan ora sabukan ora apa-apa ana kabel. Ngene wae. Tiang katokan ora sabukan ana kawat memean ana tali rapi. Lah niki sabukan tapi ora. Inggilane ah. Lah napa wonten to Bib wong sabukan nek mboten katokan ya ana wong diomong kok. Ha kok jaran niku sabuke ya apik. Ya ora katokan. Mila nek ana wong ora poso kok melu bodho ya kaya. Nek sampean sing kandha lho ya. Ah. Para hadirin sekalian dimuliakan Allah, dipanggil salat-salat, dipanggil puasa-puasa, dipanggil untuk berbakti kepada orang tua, berbakti kepada orang tua, dipanggil untuk sedekah-sedekah, dipanggil untuk berbagai macam panggilan nih Gusti Allah, mbok penuhi ya dongamu semakin landep. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sampeyan delok wong biyen. Poso ya poso, bodho iki bodho. Salat sunah iki salat sunah, salat wajib iki salat wajib, sedekah iki sedekah, silaturahmi silaturahmi. Nek ndonga mandi. Nggih. Nggih. Nek ndonga nge mandi kadang-kadang nuwun sewu le ndonga niku nuwun sewu bahasane dudu bahasa Arab, basa Jawa. Allahumma kitra kitri. Sukih pari, sukih meri. Tapi mandi. Gitu mangke. Maka ketika kemudian zaman berubah, orang-orangnya berubah, sholat jamaah wis arang-arang, sedekah wis pelite rak karu-karuan. Ana? Ana? Lho, poso gak melok poso mergo sibuk kerja, haram-haram yo ditelak, diterak-terak, donga ora mandi-mandi sampe ngotot, rubbono rubbono rubbono. Sampe malaikat ndelok ngopo, kowe iki ngopo? Gitu mungkin. Nah, keibadah sing temenanan marang Gusti Allah, penuhi panggilanmu kepada Allah. Dipanggil apa mamon berbuat apa, dipanggil Allah kerja no. Mangke wa iya karena saya nyuwun ibadah orang jalur terus. Ya Allah muka muka. Ya Allah. Sing duwe anak lanjut ya Allah muga muga anak kula dadi anak kang soleh ya Allah dadi anak kang soleh orang ibadah ya dijabahi mek Gusti Allah anakmu dadi anake kang soleh. Gitu mengge
Nah, mira, ayo uripe dadi tata sing gen hidup ada timbal timbal. Kalau kau memenuhi panggilan Allah, maka panggilanmu, doamu akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila wis ngerti ilmune ngoten, aja ana wong ngeten lah ya. Kula niki ya ndonga nggih ndonga, tasbihan nggih sampe tasbihku pedhot. Ning ora kabul-kabul. Aja nyalahno Gusti Allah, periksa diri kita. Kenapa doamu ora kabul-kabul? Mungkin kau mendengar panggilan Allah sampai tidak segera memenuhi panggilan Allah. Mungkin sampean dipanggil untuk berbakti kepada ayah, ibu, kepada bapak, ibu, sampean mbek wong tua kurang ajar. Ana? Ana? Teka wonge. Lungguh ndi? Ngisor wit. Kali wong tua ini do kurang ajar. Menyakitkan hati, nek ngomong kasar, bersikap yo kasar. Ana? Ana? Lek kok njaluk dongamu kabul iku saka ndi, Dul? Ngene mangke? Kok njaluk uripmu enak, wong kowe karo wong tuwa sing diperintahna Allah kita untuk berbakti, padahal nek kita menuruti perintah Allah, bekti nang wong tuwa, nyenengke ati wong tuwa, mulyakake wong tuwa, bekti karo wong tuwa. Kanjeng Nabi sampun dawuh, baru abaakum tabarrukum abnaukum. Kowe do bekti nyang wong tuamu, sok ben kau akal dibekteni oleh anakmu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kowe do mulyakno wong tuamu, sok ben kowe bakal dimulyakno karo anakmu, ada timbal balik. Ketika kau berbakti kepada wong tuamu itu sampean nandur, ngunduhmu anakmu gede kowe dibekteni ku ngunduh. Nggih. Nggih. Nah, mila kula nek ditangisi, ditangisi kali napa? Wong tua-tua teko nang omah kadang-kadang nangis piye pripun to piye anak kula. Nek kali kula tek kurang ajare, mboten karu-karuan, nek ngomong menyakitkan hati, tapi wong anak pripun melis dawa-dawa kula kandha yu. Kang, ojo dawa-dawa. Kula tak takon jujur sampean jawab. Biyen sampean kali wong tuane pripun? Kowe kok saiki sambat-sambat anakmu kurang ajar. Lah biyen kowe mbek wong tuamu pripun? Nggih, apik. Biyen kula nek kalih ibu, kula kalih bapak nggih nuwun sewu, kula nggih radi kurang ajar. Oh, ya aja nangis nek saiki anakmu kurang ajar. Mestine nek sampean sadar biyen mbek wong tuamu kurang ajar, anakmu kok saiki kurang ajar, mestine sampean muji syukur alhamdulillah. Wong tanduramu tukul. Gede banget, gede banget. Alhamdulillah Gusti, tanduran kulo tukul. Biyen kulo kali mae kurang ajar, saiki kulo dikurang ajari, tur tukule luwe HP. Wah, lho kulo mboten purun ngoten. Anek kowe dak gelem ngoten, ya ayo karo wong tuamu sing hormat, sampean kowe bakal dihormati karo anak-anakmu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek sampean mbek guru ngajen, sampean coben bakal diajeni muridmu kalau kau jadi guru. Nek jadi kiai diajeni santrimu, nek jadi guru diajeni muridmu, nek jadi tokoh kowe diajeni kali masyarakat. Karena dulu kau kepada gurumu berbakti tenanan, hormat tenanan. Gini bangge, gini bangge. Nek kalau guru melecehkan, ayo kau coben dilecehin no sampean kalau santri, kalau murid, kalau masyarakat. Nek kali woro tuwo kok kurang ajar, ana apa ora? Ana apa ora? Nek ketemu woro tuwo iki kaya lengo mbek apa? Ana, ana, ana. Ana. Teko wonge. Teko apa wong sik Joko kok ndek woro tuwo saka ndi? Kali marah tua kurang ajar, tidak menghargai. Entenono, somben wayai sampean golek mantu, kowe bakal diterima Gusti Allah. Mantu sing kali sampean bakal kurang ajar. Alhamdulillah. Lu mantu kurang ajar kok alhamdulillah. Gini mangke, mila urip niku gak kena sembarang. Ojo sakarepe. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Salli wa sallim.
Salli wa sallim daiman wala ali wal pada hadirin sekalian dimuliakan Allah, nek ngeten kita pun gadah ngilmu, kalau kita nandur mesti bakal tuh nandur gedang tukule gedang, nandur telo tukule, nandur duren tukule, ojo nandur telo tapi dungane njaluk panen duren. Ya Allah, muka-muka panen duren. Ya Allah, panen duren. Malaikate takon, "Lah kowe nandur apa?" "Telo." Gila bang ya, bik Gusti Allah orang genah, sembahyang orang, ibadah orang, bik podo-podo orang genah, musuhan bik wong, fitnah-fitnahan. Gih, lah kok njaluk balesane saing, saking pundi. Nandur telo kok njaluk panen apa? Ya cara nahune lam yak tok. Lam apa? Lam apa? Lam yak tok, ini ku mboten. Mboten gaduh, nek tanduramu nah tukule ya. Nek tanduramu yakna tukule ya. Nah, mila padha-padha sami tukul kembali kepada diri kita sendiri, man amila salihan dawu Al-Qur'an. Man amila salihan fali nafsi wa man asaa falaha. Kau berbuat yang baik akan kembali kepada dirimu. Kau berbuat sing apik ya bakal balik nang awakmu. Lho padha-padha kabeh bakal balik teng awake dhewe. Kenapa kok ora gawe sing apik? Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Nah, mira, ayo kita pikirkan lagi langkah-langkah kita, ucapan-ucapan kita, tindakan-tindakan kita supaya nandur kesainan engko tukule nggih sae. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kita rubah mulai bulan Rajab niki istighfar. Sing maknane istighfar niku mboten namung astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Niku ya istighfar. Saya pep nggih sae wong dikir. Tapi lebih dari itu, istighfar adalah semangat untuk merubah diri. Sing maune yakna berubah dadi napa? Mergo nek mung istighfar ta astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim mboten dibarengi niat lan tekad untuk merubah diri ya gak bakal kelakon. Nggih. Nggih. Tiyang rumangsa uripe kathah dosa. Astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim. Mung ngoten tok ning ora merubah diri mboten niat mboten tekad ya ora dadi-dadi. Ya kenapa kok kudu niat lan tekad beb? Napa mboten cukup niat tok? Niat tok ora cukup nek dalam hal kebaikan. Dalam hal kebaikan niat harus dibarengi kalian apa? Tekad. Mergo nek niat tok lun sewu kula gadah kanca kepengin saged nglakoni poso Senin Kemis pun niat piyambake gak kelakon-kelakon 5 tahun mboten kelakon. Ya Allah, menek malam Senin pun sahur, siap-siap sahur, setan teko bisiki. Awakmu sesuk poso, heeh, ala wong sunah wae kok. Mbok Senin ngarep, sesuk kan maratuwamu teko. Mosok kan gak enak. Mong sampean ditamoni kok malah poso kok. Heeh ya wis ding Senin ngarep wae. Senin ngarep setan arep sahur, setan teko. Sesuk arep poso. Heeh kan sunah. Wis ana umure Senin ngarep wae. Engko kan ana tamu, ra enak mosok sampean tuan rumahe kok anu. Ngarep lunga, ngarep 5 tahun mboten kelakon. Nggih, kudu dibarengi kalian apa? Tekad. Aku arep mlebu masjid mergo wis suwe aku gak melu jamaah. Sekarang saya bertobat kepada Allah, saya akan masuk masjid. Nggih, mlebu masjid. Engko setan bisiki, aja. Kowe mlebu masjid donakno wong ana sing ngomongane ra enak. Kadang-kadang wong iku ancen wonten sing cangkeme turah. Cangkeme apa? Kadang-kadang ana wong ora tahu mlebu masjid. Dina niku mlebu masjid, wah le ngomong. Lho mesine kan disambut alhamdulillah. Monggo bareng-bareng kita sujud kepada Allah. Nyuwun rahmati Allah, mesine ngoten. Mboten pantes mendung. Ana wong ora tau mlebu masjid, mlebu ana apa ora cangkem ngono iki, Mas. Ana apa ora? Tampak sandal mawon. Nggih. Mesti ini ana wong sing maune gak genah, dadi wong genah kita seneng alhamdulillah.
dan sampean sing duwe mulut kados ngoten ilinga wong sing mbok onekno iku di hadapan Allah dibanding sampean urung karuan mulya sampean. Ngene mengge? Kadang-kadang wong sing nembe tobat mau melaksanakan kebaikan niku sudah diberi kemuliaan oleh Allah. Pinten katae wong-wong sing dadi waliullah, sing dadi kekasih Allah niku dimulyakna Allah ya uripe ya badane sedo, maune wong ora genah. Gitu mengge? Sang kita krungu cerita Sunan Kalijaga. Nggih, kaya napa Sunan Kalijaga mbiyen? Ning begitu oleh Allah diberi pintu, dibukakan pintu taubat, pintu hidayah, dididik kali Sunan Bonang sampai dadi waliullah sing sakniki mulya saben dina sing ziarah kaya ngonten katai. Nggih. Wong wis sedo tamune 50 bis, 100 bis niku hari-hari biasa. Dereng nek hari libur iso 200 bis satu hari. Masya Allah, wis sedo. Sampean sing urip bodho ora ana tamune. Wong kacang bodho kok setahun utuh. Yo langenyek wong kenyataan. Gitu mengge. Mulia dan dimuliakan oleh Allah, padahal biyane wong kaya ngoten. Gitu mengge. Mila sampean yang bertobat kepada Allah, balik nang ngene dalan sing bener, ayo kita sambut. Kadang-kadang malah luwih mulia sing tobat timbang sing wong ngonek-ngonekno. Ana wong suwe gak teko teng pengajian, moro-moro kok muncul teko teng pengajian, sambut alhamdulillah, ayo bareng-bareng ngaji nyuwun rahmati Allah subhanahu wa taala. Aja waduh janur gunung. Biasane rak tau ngaji dina iki melu apa? Nah, mangke nek wong niku sing pun semangat berubah menuju kebaikan, mbok omongi kados ngoten, atine jeglek, akhirnya gak gelem ngaji, gak gelem teng masjid, sampean sing ngomong niku wau melu tanggung. Mila ngomong sing enak aja sakarepe. Astaghfirullah rabbal Firullah Rabbi zidni ilman amalan. Masya Allah, niki ngejak ngaji sampai jam piro? Eh? Jam loro? Wani? Iki malam apa? Hah? Malam Selasa. Selasa tapi iso. Selasa. Apa Selasa rekoso? Selasa tapi iso. Amin Allahumma. Wis pokoke mangke sampai jam 3 mawon, nggih. Aja bengi-bengi jam 3 mawon. Sanggup? Lah kowe ya mene kuplukmu wis miring sampai jam 3. Ayo kita berubah, bertobat kepada Allah dibarengi niat dan tekad merubah diri. Ning kudu taubatan nasuha, tobat sing bener-bener to. Njaluk ngapura marang Gusti. Oh, aja tobat balik meneh, tobat balik meneh. Kalah main astagfirullahaladzim. Ana. Teko. Didit main meneh. Duh. Nggih. Sampai sing wedok bingung ya Allah, ampe bojoku kula niku pun tobat membalik melih, tobat melih, balik melih. Pripun kula niki mboten susah. Mangke nek kula gawe kopi gulane tak ganti rinso ento para. Kula kandha entuk ora apa-apa jakake 3 sendok wae. Ben ngene Gus. Tobat jaluk ngapura taubatan nasuha, dan orang yang bertobat kepada Allah saking berbagai kesalahannya dikandakno napa ada ibu minad dzanbi kaman la dzanbalahu. Orang yang bertobat kepada Allah atas kesalahannya ditulis dening Gusti Allah kaya wong sing ra ndi dosa. Amin Allahumma. Alias bersih. Alhamdulillah. Lah bib kapan niku tobat? Ya tobat niku selagi kita masih kuat merubah diri. Pintu tobat niku mboten ditutup dening Allah 24 jam.
Lah kapan batas akhirnya? Batas akhirnya malam yugharghir sak derenge nyawa tekan mriki. Nek nyawa pun tekan mriki, pintu tobat pun ditutup pun telat. Selorot. Ya Allah, tobat. Tobat. Malaikat nang sebelahe kondo telat. Tobat, telat. Last one no tobat. Apa? Apa? Las delok melih apa? Game. Kok tobat? Nah, tobat niku awak isih gagah, isih kuat merubah diri dengan niat dan tekad berjalan di jalan yang lurus. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wong baro tobat, niat dan tekad berjalan yang lurus, awak dhewe sebagai manungsa yo sik ndek salah kok. Ngene mengki. Ngene mengki. Lajeng yo njaluk ngapura cepet-cepet dirubah ditutup. Amin Allahumma. Nah, jalan yang lurus niku akan cepat menyampaikan kita kepada tujuan. Tujuan kita oleh berkah Allah, oleh rahmati Allah, oleh ridhani Allah. Nek kowe tujuanmu rono, mlakumu lempeng lurus, insyaallah cepat tekan tujuan. Mergo nyuwun sewu, wong mlaku lempeng kalih mlaku menggak-menggok, tujuane padha. Sing siji lempeng, sing siji menggak-menggok, tekane dhisik ndi? Lempeng. Gini mangke, sampean ajeng saking Semarang lunga Jakarta. Semarang lunga Jakarta numpak mobil kali numpak pesawat dhisik pundi tekane? Wis tahu? Jare. Ya dhisik pesawat, kok mobil ku mlakune ngeten kok munggah medhun ngeten. Pesawat lak lempeng. Nek dhuwur ora ana perapatan. Gitu mangke? Lempeng. Masya Allah, tur fasilitas ini Masya Allah, fasilitas jalan lurus ibaratin itu, fasilitas bandara kali fasilitas terminal, apik ndi? Apik bandara, sampe mlebu teng bandara hawane wis atis, kabeh komplek full AC, Masya Allah, kamar mandi bersih, ampune wangi, orang bayar, terminal, wis bayar 2000, ora ana banyune, ampune pesing, lawange jebol lah. Ngene wae. Mbek ndodok mbek nyekeli lawang. Nggih. Beda lho niki mboten kok ngelek-ngelek terminal tapi fasilitas jalan lurus dengan semenggak-menggok beda. Nggih. Nggih. Sampeyan ketemu nang bandara niku kali tiang kok mata bertemu pandang niku. Selamat pagi, Pak. Assalamualaikum. Mau ke mana, Pak? Oh, mau ke Jakarta. Oh ya, alhamdulillah. Enak terminal. Ketemu nantang gak tabok isi sana. Gitu weh. Lho ini fasilitas jalan apa? Jalan lurus. Munggah nanggone pesawat ya beda kali munggah bis. Munggah pesawat niku Masya Allah. Begitu sampean munggah widodari, pramugari. Nggih. Ayune ra karo-karuan, gulune putih kok ngombe kopi nih kita ireng lewat seru. Ketemu penumpang mesti guyu. Selamat pagi Pak, kursi nomor berapa? Oh ngono iku ora ana pramugari ketemu penumpang. Lambe irung bathuk nglumpuk. Ngene wae. Lho, berbeda fasilitas. Ngene wae. Beda fasilitas ya ketemu guyu penumpang 200 ya guyu terus gini sampai kalau batin apa nong kene ini nong kawate nge subhanallah lo beb tapi kan bayare luwe larang nge ngoten sampai melaku nong jalan lurus bayarmu ya larang gini bangge gini bangge sing wong wong seneng maksiat sampai ngeredam moh. Aku gak oleh kenikmatan maksiat kaya ngoten nok donya. Sok ben diwehi kenikmatan nek Gusti Allah teng swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing liyane do turu sampean tangi subuh sujud marang Gusti Allah. Sing liyane poso do nguntal sampean poso sampe tekan maghrib. Lho, bayare ya larang ning oleh fasilitas sing alhamdulillah mlaku ana siratal mus jalan sing lem. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
Hasbunallah ni'mal maula, hasbunallah ni'mal wa ni'man nasir, hasbunallah ni'mal maula, hasbunallah ni'mal. Nah, ini ayo mulai bulan Rejab niki, yo awak kita, yo bojo kita, yo anak kita, yo keluarga kita, kita dandani dadi awak bojo keluarga sing gen. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kaya keluargane Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Keluargane Nabi Allah Ibrahim alaihi salam dimuliakan dening Gusti Allah bukan karena kekayaannya, mboten. Nabi Ibrahim niku mboten sugih. Dimuliakan oleh Allah bukan karena jabatannya, mboten, tapi keluarga Nabi Allah Ibrahim dimuliakan oleh Allah karena kesolehannya. Bapak nabi, mbokne solihah, anak nabi. Bapak soleh, mbokne solihah, anak soleh. Bapak nah, mbokne anak-anak masya Allah. Gila bang, pengen mboten? Pengen. Kadang-kadang keluarga niku kaya Fir'aun, sing wedok nah, sing lanang ana apa ora? Ana apa ora? Fir'aun niku Siti Asia, bojone Fir'aun nah, Fir'aune ora. Gila bang, wonten mele keluarga sing kaya keluargane Nabi Allah Lut. Suaminya nabi, bojone ya nah, ana apa ora? Ana apa ora? Sing lanang nah, sing wedok ana apa ora? Teko. Ngilani. Gitu wae. Nah, kadang-kadang ana sing ya nah be, sing lanang ya nah, sing wedok kaya sapa keluargane Abu Lahab. Sampai disebut dengan Al-Qur'an, tabbat yada abi lahabin wa ta ma aghna anhu maluhu sayasla naran wa mra'atuhu hammalatal. Sing lanang ya nah, sing wedok ya lah. Kita kepengin kaya keluargane Nabi Allah Ibrahim. Amin Allahumma, amin Allahumma. Mbah-mbah kita saking le kepengin gadai anak putu kaya keluargane Nabi Ibrahim genah kabeh, sampean delok sampe nek mantu mawon kathah-kathahe do milih bulan besar. Heh apa ora? Ngene mangke. Temriki nek bulan besar akeh wong mantu apa ora? Kata Sumiati mantu, Mariati mantu, Rodiah mantu, Saadah mantu, Rongadah mantu, Telungadah mantu, Patangadah ya mantu. Jumadi Solikin Patekur mantu. Kowe tak kei donga ben cepet, tak kei ijazah ben cepet kaji pulun. Purun bendina maca surat Fatihah ping telu, surat Ikhlas ping telu, cepake surat Tanah telung lembar. Kandani kok. Surat Fatihah ping telu, surat Ikhlas ping telu, surat Tanah telung, insyaallah cepet kaji. Walau kula mboten gadah niku bib surat tanahe, nek ikhlase kali Fatihah nggih gadah. Insyaallah ora duwe tanahe nek sampeyan tenanan surat Fatihah. Iya kana budu wa iya kana sain, nyuwun marang Allah cepet. Amin Allahumma, amin Allahumma. Pinten kathah tiyang sing mboten gadah duit, ketoki secara nyata hartane biasa, tapi nggih dipanggil Allah mudah berangkat haji. Wonten napa mboten? Wonten napa mboten? Pinten katae tiang sing ketoki duwite kata dikon mangkat ya ora mangkat-mangkat. Ana apa ora? Yo duitmu ki akeh, bondomu akeh, mbok sampean mangkat. Ning aku ki yo pengen mangkat, tapi ngene aku mangkat ki toko sing jaga sapa. Arep mangkat kok sik eling jaga toko. Ngene mangke? Ngene mangke? Kaya wong Yahudi. Wong Yahudi ki wis meh mati. Rong dino ki hahi-hahi. Pikire sing jaga ya Allah ora mati-mati. Kok hahi-hahi.
Oh mungkin anak sing ditunggu anake papat diceluk kabeh ana David ana Robert ana sapa meneh dikelompokno terus piambake dibisiki ki anakmu papat wis nok kene Robert ana David ana apa neh ana lho begitu dibisiki anake ngrubung niku piambake melek terus kandha ngeten lho lah anakku kok nang kene kabeh lah sing Joko Toko sapa arep modar kok seiring apa gitu nggih. Nah bila ada orang yang tidak nampaknya tidak punya duit tetapi Allah memudahkan jalan untuk pergi ke ziarah Baitillahil Haram. Ana wong sing duwite kata ning ora diwehi kesadaran dening Allah mila iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, sampean pergi haji napak tilas perjalanan keluarga Nabi Allah Ibrahim. Nggih. Nggih. Nah, mila sing nok Mekah nggih ngoten, sing nok kene kita bapak-bapak mbah-mbah kita pinter diadakno mantenan teng kene bulan besar ben mengko wong-wong niku ngelingi perjalanan keluarga Nabi Allah Ibrahim ibaratnya kaya ngeten donga ya Allah muga-muga anak sing kula nikahno sing wedok kaya Siti Hajar sing lanang kaya Nabi Ibrahim mangke nek gadah keturunan salihin salihat kaya Nabi Ismail. Saya napa mboten? Saya napa mboten? Saya napa mboten? Aku nek wong saiki ya bid'ah, zaman Nabi tidak ada bid'ah cangkemmu wong tujuane apa kok. Ngene mangke? Ngene mangke? Lho, niku tujuane wong biyen niku alhamdulillah. Mila, ayo kita bangun keluarga kita dadi keluarga sing sae. Nek sampean gadah keluarga sing sae, bapak, nah, mbok, anak-anak, sampean gadah omah sing apik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lho kok koten Pip? Nek gadah keluarga sing sae kok gadah omah sing apik? Nggih, mergo omah sing apik niku dudu omah sing bangunane apik. Bangunan apik kaya apa ya bakal mbok tinggal. Ngene mengki. Kowe ya bakal manggon cilik nang lowang kubur. Ngene mengki? Ngene mengki? Mila omah sing apik bukan rumah yang bangunannya bagus. Rumah yang bagus niku omah sing dinggoni wong-wong bagus. Omah sing apik iku omah sing dinggoni wong-wong gen omahe sederhana tapi sing manggon genah iku omah apik. Omahe gedhong magrong-magrong tingkat papat montore jejer 16 ra ana bane kabeh nggih tapi bapake yakna emboke anak-anake iku omah elek niku ngene mengki. Nek mung bangunan apik tok, nun sewu rumah sakit bangunannya apik apa? Apik mboten? Apik rumah sakit. Lampune padang, temboke resik. Sampeyan arep mlebu lawange buka dhewe, bandingno karo omahmu lawang ditendang ora buka-buka. Iki teko lawange buka dhewe grek, tapi jerone wong-wong lara. Al-makan bil makin, jadi pepatah Arab. Al-makan bil makin panggonan niku nurut sapa sing nggoni nek sing nggoni nah panggonane ya melok nek sing nggoni ya nah panggonane ya melok lah nek sing nggoni omah niku senajan bangunane elek tapi bapak yang soleh ibu yang salihah anak-anak yang salihin dan salihat oh ya niku omah sing paling apik alhamdulillah. Ketoke omahe bangunane elek kursine ya oyak oyak ayik toplese kaya wikmu wis plastik sentet tempel isolasi tutupi koran plastik sentet tempel isolasi tutupi isine marneng di sana gitu apa tapi sing nak omah niku bapak saleh ibu salihah anak salihin salihat sampean manggon omah yang terbaik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya muga-muga omahe bangunane ya apik, sing manggon ya wong apik-apik. Amin Allahumma. Iku sulih wis diwehi nikmat meneh dening Gusti Allah. Omahe sae, sing manggon ya wong sae. Tapi sing utama ayo kita bangun sing manggon omah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, mergo nek sing manggon nah omahe melok napa? Melok napa?
melok nah lah sing dikandakno tiyang sing genah niku sing pripun beb kula tak melu-melu dandani omah kula ben genah sing dikandakno wong genah bapak genah ibu genah anak genah wong soleh wong genah niku tiyang sing nata hubungan marang Allah sae marang sak padha-padha nggih sae niku wong genah nggih nggih qaimun bihuquqillah wa qaimun bihuquqi ibadi urusan marang Allah sae salate genah posone genah napa sing dilarang Allah dia berusaha menjauhi apa yang diperintah Allah berusaha sedapat mungkin untuk mengerjakan mbek tangga apik mbek dulur apik mbek kanca apik iku wong genah nggih nggih mergo nuwun sewu ana wong sing mbek tangga apik, mbek dulur apik, wonge ya sopan, ya loman, jaluki tulung ya entengan, tapi ora sembayang. Ana apa ora? Ana apa ora? Teko wonge. Ana sing sembayange apik, ngajine apik, tapi mbek tangga, mbek dulur, mbek kanca ora apik. Ana apa ora? Teko. Teko teko kabeh iki disapa? Tak teropong lho saka kene. Gitu wae. Sembayang ya Masya Allah Allahu Akbar tapi mulutnya fitnah kono fitnah kene omongan didol kene omongan kene didol kono ana apa ora teko tampek wae ana sing sembayange ya apik ngajine ya pinter bismillahirrahmanirrahim masyaallah tapi gawe ning ganggu bojone wong ana apa ana teko entak sirame kopi masyaallah salate ya apik ngaji guyung banter lak karo Sumiati banter sholatnya ya apik ngajini ya Masya Allah nggih nggih tapi nek dodol nyolong timbangan ana apa ora teko iki desa apa mila ayo berubah amin Allahumma dodol sing jujur sing jujur lah dodol kok jujur zaman sakniki bib nggih ora bakal sugih lho lha kuwi ngilani Gusti Allah nggih nggih jujur niku mujur bukan jujur ajur nggih nimbang sing jujur hasilnya nek sampean dodol jujur nggih berkah yo upamane yo terongmu pira yo 750 wis nek oleh 600 yo nggih dereng ngangsal wong kulake nggih dereng ngangsal oh padahal kulake 500 dobol apa ora nggih iku malake ora baro yu terongmu pira yu pitu seket yus nek oleh 650 oh wawo antar sing awis 700 boten kula kek no padahal rano sing ngenyang dobol borak wih iku ora baro enak yu pira yu pitu seket nek oleh 600 dereng angsal ra usah mbok tambahi apa-apa nggih mbok menawa sampean mundak-mundak mangke nggih insyaallah lho malah berkah alhamdulillah alhamdulillah. Nah, mila Kanjeng Nabi dawuh, menjadi apapun kau jadilah yang baik. Menjadi pedagang, pedagang sing apik, sing jujur. Menjadi pembeli, pembeli sing apik. Ada pembeli kok senenge ngelek-ngelek barange wong jarine amrih murah. Ana apa ora? Yo terongmu pira yo? 750. Halah wong terong gembuk-gembuk kok 750. Lah sing mbok onekno gembuk-gembuk iki nek dikekno kowe kowe gelem ora? Heh? Ya wis sing mbok onekno gembuk PO, ya wis tak pake kabeh wong gembuk kabeh. Aja ngelek-ngelek barange wong. Kalau berat, kalau sampean kepengin ngoten, kowe mikir, nek upama iku barangmu dielek-elek karo wong, kowe serik ora? Serik mboten? Nek barangmu dielek-elek wong serik, sampean aja ngelek-ngelek barange wong. Nek anakmu dielek-elek wong sampean serik, aja ngelek-ngelek anake. Wong nek barang apa nek dagangan nek sampean diidoni wong ora seneng sampean aja ngidoni wong nek sampean dijegal wong ora seneng aja njegal wong enak agama niku ngene mengki ngene mengki terus sampean nek sing senenge nek sampean gak kepengin rumah tanggamu diganggu wong aja ganggu rumah tanggane nah amin Allahumma
Oh, kadang-kadang wong pembeli sing gawene ngelek-ngelek barang niku nek ketanggor bahaya. Kalau nanti mulai sholat Jumat saking Masjid Kauman mampir Pasar Johar. Terus milih-milih salak ngeten niki. Lah kok ana wong wedok teko, "Pak, niku pinten?" "Bu, aku urung ngenyang. Kula dereng ngawis, Bu. Pun dengan sing ngenyangke, kula nderek jenengan, mangke kula mendhet 10 kilo." "Oh, nggih." Terus dicekel salake. "Pak, salakmu pira, Pak?" "Anu, 10.000 misalnya kan 10.000 alah sampai ini larang menung salah saupil lupil kok 10.000 wong salah kok saupil lupil kulon itu sampai ngeten, "Ya Allah Gusti, wong kok nemen, wong salah kok saupil, engko nek sing dodol ngamuk niku mboten salah. Lah kok tenan sing dodol ngadek ngamuk, sampean niku wong ayu kok upile salah-salah." Terus sirungmu sapiro melaju kalau ngaten. Nah, gitu. Jangan ngelek-ngelek. Gitu bang, ngenyang yo ngenyang, sing dodol yo sing jujur. Oh, nikmat masyarakat kehidupannya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yang bertugas menuntun masyarakat, membimbing masyarakat, memberikan keputusan tentang masyarakat. Ngei keputusan sing gen. Aja berdasarkan duit putusane berubah. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Nek wis kena duit kok bahasane liya. Nggih, sampai pernah terjadi. Ana tiyang niku nun sewu ndi segawon. Segawon niku nek cara mriki napa? Anjing. Wong duwe anjing pengin ngetes masyarakat. Anjing niku dikubur nang nggone kuburan umum, kuburan menungso. Wah, ngamuk. Nggone kuburane wong Islam kok dikubur napa? Anjing, ngamuk masyarakat, akhirnya mengadu teng hakim. Hakim ngamuk, "Sampeyan niku pripun? Anjing kok dikubur di kuburan manusia, tur kuburane wong Islam sisan. Anjing niku kan najis macam-macam." "Piambai sik-sik, Pak. Niku anjing kula, Pak. Piambai niku sadurunge mati wasiat. Wis ono anjing kok wasiat, wis ora mungkin." "Kowe iki dobol." "Wong anjing kok wasiat wis ora mungkin." "Lho sik Pak, tuh, Pak, sampean mirengake Pak. Anjing niki duwe wasiat loro. Siji, dhe'e nek mati njaluk dikubur nok kene. Loro, dhe'e duwe celengan 300 juta kon ngekno hakim." "Ah nek ngono ya anjing tenanan kuwi mau." Nggih. Nggih, nek ngono iki asu turunane anjingnya Ashabul Kahfi mergo 300 juta. Anjing dadi turunane Ashabul Kahfi. Mau gak percaya, tapi mergo ana duwite 300 juta dadi apa? Nah, mengambil keputusan yo sing gen masyarakate tentrem. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sampean masyarakat yang meminta keputusan kepada orang-orang yang mengambil keputusan, lo njalukmu yo sing gen. Alhamdulillah. Masyarakat genah, alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Menjadi apapun pekerjaan yang diridani Allah, pedagang, nelayan, petani, tentara, polisi, pegawai negeri lan sak pitulute dadien sing gen gen teng Gusti Allah apik, teng sak padha-padha apik, mulya donya mulya akhirat. Tak delok kok wis setengah siji jam siji kurang sepra wis ya. Pun nggih. Pun nggih. Pun terakhir sampean tak wehi muga-muga nek sampean gelem jalani yo aku melu entuk ganjaran yo sampean yo entuk keutamaan. Gitu apa nggih? Saben dina do iso maca Yasin to nggih? Saged. Maca Yasin iso. Nah, saben dina macaen surat Yasin. Mangke macane pripun biasa mawon? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم terus mangke duki ayat salamun qaulam mir rabbir rahim iku mbok bolan baleni ping 41 salamun qaulam mir rabbir rahim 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 ping pira. Setelah selesai 41 sampean donga.
Ya Allah, mugi-mugi sing warunge pengen laris yo warung kula laris. Sing ujian ya Allah, muga-muga ujian kau berikan kemudahan. Nek pas ngerjake ujian onten sing lali panjenengan emutaken. Nek ana sing gurung ngerti panjenengan paringi ngerti ya Allah. Wis, wak donga-dongamu. Nek hajatmu akeh ya sebut kabeh. Nek nyebut kabeh kesuwen ya mbok ringkes. Ya Allah, pun pokoke sedaya. Pokoke apa? Nah, malaikat wis paham, tekan utang-utangmu piro malaikat wis paham. Gitu mangke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, pun pokoke sedaya. Terus diterusno, wa mtazul yauma ayyuhal mujrimun ala ma hadilaikum ya bani adam la ta'budu syaitan innahu lakum adum mubin sampai akhir fa subhanalladzi bi yadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi. Niku le maca wayahe kapan bebas, sing penting sedina sepisan. Nggih. Bar subuh monggo. Ampun bar subuh be, bar subuh niku kula sakali siap-siap teng pasaran ya wis bar duha. Bar duha niku nembe wangsul saking pasaran ya wis zuhur. Zuhur niku sakale anu-anu ya wis asar. Lah asar niku sakale ngaten ya wis bar maghrib. Bar maghrib niku sakale ya bar isya. Lah bar isya sakale ngaten ya tengah bengi kowe meh turu. Ane ra iso kabeh, ya sini ra usah mbok waca, tanggamu diundang kowe slonjor. Nggih. Aku wis ra iso maca Yasin saiki Yasinno. Gitu nggih. Nah, niku kangge pemuda-pemuda sing meminta kepada Allah ben dibukakan pintu ilmu, pintu pekerjaan, nggih. Pintu jodoh sing soleh, sing salihah. Gitu nggih. Pun sampean maca niku yakin mergo Kanjeng Nabi dawuh. Yasin lima quriat lahu. Kau membaca Yasin itu untuk hajat-hajat yang kau mintakan kepada Allah dengan kelawan maca Yasin insyaallah diijabahi Gusti. Alhamdulillah. Paham? Paham? Yasine saben dino. Salamun qala mirbrahim ping pira? Papat siji. Alhamdulillah. Pun dilakoni mantep insyaallah hajat disembadani Gusti Allah. Afdhalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله من الآمنين آمين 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 يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم أصلح من في صلاحه صلاح لأمة سيدنا محمد وأهلك يا الله وأهلك يا الله وأهلك يا الله من في هلاكه صلاح لأمة سيدنا محمد برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العالمين عزتي عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين kirang langkungin maaf sing kata mugi-mugi manfaat wallahul muwaffiq ila aqwamit tariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.